Bismillahirrahmanirrahim. Fatir katu mongko utawi tinggalane mayit. Tinggalane mayit niku namine tirkah. Saking kata tarokah, tarokah niku ninggal. Lek tirkah barang tinggal, tinggalan. Utawa temriki diarani warisan. Harta gono gini niku tirkah namine. Dadi nalikane enten mayit kok enten tiang kok pecah. Maka sing pecah niku namine mayit, barang tinggalane namine warisan. Keluargane namine ahli waris. Niku kedah dipun bagi lebih cepat, lebih baik. Nih, harta warisan niku lebih cepat, lebih baik. Mboten usah ngentosi ngoten. Aslinipun. Lah, patokanipun, patokan niku lek ten enten namine ilmu yang membahas tersendiri tentang warisan itu namanya ilmu faraid. Ilmu faraid, ilmu pembagian tentang warisan. Niku patokane niku ten juz sekawan niku dipun sebutaken niku kathah bagiane. Piyambak-piyambak enten sing angsal bagian separuh. Jadi dari seluruh harta mayit maka enten sing oleh bagian separuh. Enten ingkang angsal bagian sepertiga, enten sing angsal bagian seperapat, enten sing angsal bagian seperdelapan, enten sing angsal bagian seperenam, lan enten sing angsal bagian keren-keren. Keren-keren niku namine asobah. Keren-keren niku namine asobah. Lah patokan utamane niku lidzakari mislu hazil unsayain. Lidzakari bagi orang laki-laki mislu hazil unsayain adalah dua bagian perempuan. Mengkane lek enten anak lanang, enten anak estri, menawi sak derengi sedo niku dereng dibagi, berarti donyane tiang sepuhe niku diwaris. Diwaris niku lek jaler angsal kalih, lek estri angsal setunggal. Niku mis lid zakari mislu hazil unsayai. Tapi enten napa syaratnya piyambak-piyambak. Lah niku biasane napa rada jelimet. Dan ilmu yang akan hilang lebih awal sing paling kaitan napa sirna atau tidak berlaku di dalam hukum Islam niku ya ilmu faraid. Nggih, ilmu faraid. Nggih ngantos sak niki niku nggih pun jarang. Nggih, jarang ingkang mraktekaken faraid secara betul-betul. Mergane napa? Mergane nggih elmune nggih ewot. Nggih, mantun wonten untuk membagi secara faraid niku kadang kathah sing pun mboten purun rami. Misalnya tinggalani tiang sepue niku sawah sabin nopo gangsal hektar ngoten. Nah niku misalnya kebagi tenggoni yugo niku sing jaler kedah angsal rong bagian saking estri sak bagian jaleri mali kudole rong bagian. Nah niku lah sing kadang nopo menjadikan mali kadang enten sing boten trami niku. Makane jalan pintase nalikane tasik enggak ada tasik enten tasik urip niku biasane sing sekeco niku tiang sepuh pun bagi-bagi ten anake.
Nggih. Dadi lek tasih urip kan dereng tinggalan lah. Namine sanes warisan. Maka kersane mboten gawe rebutan, warisan cek mboten damel rebutan. Nalikane tasih gesang niki pun dibagekaken ten gone yuga. Ki anakku le sing nomor 1 pean oleh iki. Sing oleh loro, sing nomor loro pean oleh sing dik kene. Sing nomor 3 tak bagai iki. Niku namine sanes warisan, namine bagian utawa hibah pemberian dari orang tua. Niku sing sekeca ngoten. Tur malih sing eca malih kuat malih nggih disaksikan sinopo lek kuatah nemen nggih akte notaris nggih. Lek mboten pati kathah ngoten nggih ore-orean. Ore-orean kersane sak wekdal-wekdal mboten wonten pun enten tulisane. Iki lho, iki ditandatangani bapak, ditandatangani mak, iki wis bagiane sampean ndek kene cak, bagiane sampean ndek kene mbak. Ayo wis iki dipatuhi. Lah niki cara tiyang sepuh pun bagi pun aman nggih. Dadi tasik gesange nggih dibagi niku namine hibah sanes warisan. Lah niku napa tirose tiyang sepuh mboten usah nurut ilmu warisan. Mboten nurut ilmu faraid mergani napa? Lah tiyang sepuh tasik wonten. Nggih. Niku ilmu faraid. Lah tinggalane mayit niku nggih cara sing pejah niku jaler suami maka istri nggih berhak mendapat bagian ngoten sing pejah niku suami istri suami nggih mendapat bagian ingkang pejah bapak berarti anak-anake angsal bagian pokoke enten namine furudul muqaddarah enten bagian pastine niku wonten piyambak lan syarate niki lek ana niki napa sing bagian niki mboten angsal namine maju nggih lek dibahas kiambak teng gone ilmu faraid nggih tirkah utawa barang tinggalane mayit iku kamar hunin kaya barang kang den gadekaken bidzalika kelawan mengkono-mengkono asya dados boleh dibagi nggih angsal ndang dibagi nalikane pun diselesaikan hal-hal ingkang wajib menawi dereng diselesaikan hal-hal ingkang wajib maka statuse tasik kados barang gaden barang ndik napa pegadean mboten saged dibagi utawa mboten saged dipun manfaataken gadah TV digadekaken niku lak mboten angsal ya wis iki tak gadekno TV-ne sampean tapi tak selang ya tak gawe nang omah ya lak mboten saged ta nggih gadekaken BPKB misale mboten wonten ya wis tak simpenno timbangane sampean angel-angel nyimpen tak simpenne nggih mboten saged nggih mesti mboten saged dimanfaataken ketika dereng dipun tebus tinggalane mayit niku lek dereng diselesaikan niku nggih ngoten dereng saged dipun manfaataken nggih termasuk kula wingenane nika kedah hutang-hutang mayit harus diselesaikan mangkane sing donyane kathah niku nggih mbagine rada repot hae mboten gadah donya blas sing dibagi napa nggih yang dibagi napa nggih penak pun mboten gadah tanggungan pun niku mangkane nggih napa Kanjeng Nabi lek muruki donga niku mboten donga cek sugih mboten Allahumma ja'alni Allahumma ja'alni apa ya Allah kula njenengan paring urip niki miskin mboten wonten mati kula nggih dalam keadaan miskin ngoten tapi nggih mboten enten sing nyonto niku nggih wonten njenengan ya Allah njenengan paringi kula dados yang sing fakir mboten wonten ndonga niku senengane napa nggih njenengan paringi sugih donya sugih akhirat lho ngoten nggih wah urusan rezeki nggih pokok sugih donyane kewatah dal lek dipikir ngoten nggih sakjane wong nggih cara pun umure kathah niku saged mikir lek umure tesik dereng patek kathah niku tesik dereng saged mikir asli rezeki wis ana bagiane dhewe-dhewe lek umur 50 swidak niku pun muni ngoten niku pun saatine lek sik umur kisaran 40 badhe 50 wah wangel ditukaken tenati mboten saged
mergane sik butuh donya luweh ka luweh kan lek sepuh kan pun mboten nah nggih pun dak atine dak temenan mergane pun rumangsa donya niku nggih sing cukup digawe mangan kan ngombe ngoten niku tok nggih nggih niku hutang-hutang mayit harus diselesaikan terlebih dahulu. Manten ngoten ketika tinggalane tiang sepuh niku kathah nggih. Tapi mboten diuangkan rupa sapi utawa rupa sabin mboten diuangkan. Sing ditedha sakjane ya pas-pasan. Lah ngoten niku tetep nawipun kewajiban haji cara tiang ini ku mampu maka harus dikeluarkan harta ini untuk menghajikan tiang sing pecah niku dilongi kanggo haji kangge haji batal berarti nggih yang pun pecah kan dititipaken di napa dibatalaken haji ini dilongi niku dilongi damel bayar utang niku kedah diselesaikan terlebih dahulu karo kikin contone napa barang sing mboten saged dialap manfaat riyen. Karo kikin niku kaya kawula. Jana kang nyatoni. Nyatoni niku nggadah suatu kasus nggih. Nggadah suatu kasus nyatoni. Jana kang nyatoni. Nggadah masalah. Walau bi akhdhi dafikin lan senajan sebab ngalap sepro nemi dirham. Misale enten budak niku napa nyolong nggih berbuat kriminal utawa nyatoni berbuat kesalahan nggih niku nyolong seprapat dirham. Mongko la yasihu mongko ora sah apa bayuhu adol kawulo hatta yu'adda sehingga den bayari apa ma barang layasi humongko orasah apa bayi uhu adol kawulo adol rokik budak wau hatta yu'adda sehingga den bayari apa ma barang biroko badihi kang wajib ing kawulo jadi nalikane si budak niku enggak ada permasalahan mantun ngoten dia wajib membayar sekian maka budak niki mboten saged didol mergane sik enggak ada utang niku nggih sami ngoten niku budake enggak ada utang maka sayid mboten saged ngedol budak niku nggih au ya'dzana utawa ngizini sapa al-gharimu wong kang ngutangi utawa ngizini sapa al-gharimu wong kang utangi fi bai'ihi ing dalem adol kawula niki nggih ngoten kecuali ketika sudah diizini maka nggih saged disati nggih dadi niku gambarane kados budak wau nggih budak sing tasik enggak ada permasalahan tasik enggak ada utang utawa enggak ada sambutan maka kedah diselesaikan hutang-hutangi budak niku baru saged disadi lek dereng ngoten dereng dipenuhi kewajibane budak maka budak niku dereng saged disadi ten tiyang lintu niku berarti sami kalih nalikane enten tiyang ninggal barang warisan maka barang warisan niku mboten saged dibagi hukume mboten asal dibagi sakderenge lunas utang-utange mayit sakderenge ketika dia berkewajiban mampu untuk berhaji dibayar kangge haji wa yahrumu lan haram malih nggih wa yahrumu lan haram apa ayyafturo yen to ngendon-ngendoni memprovokasi ngendon-ngendoni nggih rogbatal mustari ing demene wong kang tuku awil bai'i utawa wong kang adol ba'da istiqrari samani sakwuse tetepe rego liyabi'a supaya ngedoli ba'da istiqrari samani sakwuse netepi rego liyabi'a supaya ngedol alaihi ing atase wong kang tuku auliyastariyahu
auliyastariyahu utawa supaya tuku ing barang, supaya tuku ing barang minhu sangking wong kang adol wabakdal akti lan sause akad fi muddatil khiyari ing dalem mangsane khiyar. Asyaddu iku luweh sanget harome, asyaddu kang luweh sanget harome ngeten. Dados hukumipun haram nalikane enten tiyang pun ngenyang barang pun didadi barange dadak diojo-ojoi. Alah lapo saya kok tuku iku. Wong iku lho barange gak apik. Lapo awakmu kok tuku iku? Nah niki omongan ngoten niku ngojok-ngojoki tiyang kersane murungaken mboten sios tumbas. Niku nggih mboten angsal. Utawa ngejok-ngejoki tiyang sing nyade. Lapo saya kok didol nang kono? Nggih. Kok didol sakmono lapo? Kok kemurah menlek dodol lah. Nah, niku ngojok-ngojok ingoten niku menjadikan lemah menapa pemanggihe niku mali lemah, mali mboten sios ndadekno tumbas niku nggih mboten angsal. Dadi urusane niku kiambek-kiambek. Lek pun barang niku pun didadi nggih pun mboten usah diojok-ojok ima mali. Tiang sing ngojok-ngojok tiang ngoten niku mali atine mali di dalam urusan muamalah niku cara fikih mboten angsal. Mergane kan tumbas niku kan ridho birido. Nalikane sing tumbas niku rela, sing nyade nggih rela ridho dengan harga berapapun maka nggih sah jual beli le. Jual belinipun niku sah. Maka ketika enten tiyang kok memprovokasi ngojok-ngojoki sing malih nggarai wurung lan sak pinunggalane niku nggih mboten angsal hukumipun haram. Wa ayyashtariya lan haram oleh tuku at-ta'ama ing panganan waqtal ghalai ing dalem waktu larang wal hajati lan waktu hajat liyah bisahu krono arah menimbun wal hajati lan waktu hajat waktu butuh liyah bisahu krono arah menimbun wa bai'ahu lan menimbun panganan wa yabi'ahu lan adol ing panganan bi'agla kelawan luweh larang. Nimbun panganan secara mboten wajar niku mboten angsal. Kepingin ngenteni rego sing kuwatah sing napa rego sing sae sing luwarang dadi kancane mboten kumanan niku nimbun ngoten niku cara fikih nggih mboten angsal. Tapi lek namung napa nggadah pedesan setunggal kilo ditimbun nggih mboten nimbun niku nggih damel kiya mboh. Nimbun niku sing misale mes kuancane pados mes mboten enten sak niki ditimbun gudang pinten-pinten atus ton. Sengenten niku lek gak ono kabeh wong lak rene kabeh. Begitu tumbas temriku harga di dua kali atau tiga kali lipat lak menang. Ngoten niku. Niku mboten angsal. Nggih. Ya cara negara nggih mboten angsal, cara agama nggih mboten angsal. Niku. Wa ayyazidalan muwi. Muwi niku nambahi. Wa ayyazidalan haram nambahi. Lan haram nambahi fisil atin ing dalem regane barang liyaghurra supaya bujuk supaya ngapusi liyaghurra supaya ngapusi ghairahu ing liyane wong nggih dadi harga dilebih-lebihkan ngeten maksude enten barang nggih sepeda motor misale badhe disate seharga 10 juta tapi mboten ndang payu-payu. Nggih, mboten ndang payu-payu. Akhire nyambut tiang. Wis iki etok-etok tukuwen. Ha niki nang ngapusi niku. Iki etok-etok tukuwen regane sakmene. Engko lak marana wong sing wani ngenyang luweh dhuwure ya. Nggih. Niku mboten angsal.
etok-etok tuku manten wonten support supados tiang lintu niku membeli dengan harga yang lebih tinggi sik podo sik sami tumbas dengan harga yang mahal niku ngapusi ngoten niku di dalam muamalah jual beli nggih mboten angsal sing mboten angsal sinten sing nyati lek sing tumbas mboten masalah. Sing nyati niku hukume hasile niku adalah harta sing haram. Wa ayyafruqo lan haram misah bainal jariyati ing antarane jariyah wa waladiha lan antarane lan anake jariyah. Jariyah niku budak wedok, budak estri niku namine jariyah. Nggih, mboten kok amal jariyah, amal sanes. Jariyah niku tiang estri sing diperjualbelikan. Niku misale gadah anak utawa baik napa niku sik bayi utawa ndek jroni weteng maka lek didol nggih sak anake mboten angsal dipisah. Jadi dodol mbokne ya sak anak sak anake kecuali anak niki anake pun kiambek-kiambek nggih. Qabla tamyizi ing dalem sak durunge tamyiz sak durunge pinter. Jadi aku tak tuku mbokne tok. Tiang lho nggih mboten hewan lek hewan mboten masalah. Tiang dadi jual beli orang dadi dodol mbokne dadine anake mari terlantar niku mboten nang sal terpisah antarane jariyah kalian anake. Sak durunge tamyiz sak durunge kinten-kinten umur gangsal utawa umur 7 niku mboten nang sal. Wa ayyagusha lan haram malih belawur napa belawur ngapusi sami nggih au yakhuna utawa mengkhianati nggih ngapusi utawa mengkhianati fil kaili ing dalem takran wal waznilan timbangan wadzar ilan wal waznilan timbangan wadzar ilan ukuran zira nggih wal adilan wilangan au yakdiba utawa goro mboten angsal mengkhianati ngapusi nambahi utawa ngurangi timbangan niku mboten angsal ngeten Quran jelas wailul lil mutaffifin wail celakalah lil mutaffifin bagi orang yang mengurangi timbangan alladzina idzaktalu 'alan nasi ketika dia menimbang kepada manusia yastaufun ia lek napa jenenge dipenuhi dadi ngelongi timbangan niku mboten angsal nggih timbangan baik timbangan sing secara makna timbangan saestu misale tumbas napa jenengan dados juragan kates bakul kates mantun ngoten lek nimbang niku apane napa nimbang senengane lek durung kliwat gangsal kilo mboten mandeg nggih durung kliwat mboten mandeg niku mboten angsal ngoten niku utawa ten timbangane lek sadian beras utawa sadian nopo nek timbangane disukani barang kersane awake dhewe lebih angsal badi luwih kathah nggih mboten angsal utawa sadian bensin misale dodole sak liter tapi nyatane mboten enten setunggal liter nggih mboten angsal sak botol niku enten sak liter ah mboten enten nggih napa oh nggih. Lah niku lek tumbase botolan angsal. Tapi begitu enten tiang tumbas. Aku tuku bensin piro? Sak liter kudu ditambahi. Mergane napa lek mboten ditambahi nggih berarti kula njenengan ngurangi timbangan. Aku gak dodol literan, aku dodol botolan. Lah ngoten mboten napa-napa berarti ngerti niku nggih. Utawi sadean napa gendis mboten enten sak kilo mek sangang on setengah misale dikurangi nggih mboten angsal utawa sing dados pejabat ngoten niku wayahe ten kantor wayahe mulai jam sekian sampai jam sekian dadak medal didamel
jalan-jalan. Nggih. Niku sami mawon mengurangi jam, mengurangi tiba timbangan. Mucal waya mucal dadak ditinggal melampah-melampah. Ditinggal mriko-mriko mboten izin mboten napa. Nggih, kaya tugas lari-lari. Oh, mboten-mboten dadak enak-enakan, mboten enten alasan, mboten enten udzur. Niku nggih sami mawon kali mengurangi tiba timbangan. Niku nggih urusane benjang ten akhirat. Nggih. Sayyidina Umar niku kan dados khalifah. Nggih, dados khalifah sing sangat sukses di dalam memerintah. Tapi piyambake khalifah niku no presiden yo sak niki. Niku tambalane kelambine Sayyidina Umar niku enten lek 90 tambalan. Nggih, dadi bolong ditambal. Bolong ditambal mboten kuat tumbas. Mergane pun berjanji mboten badhe mundut bayarane negara. Khawatir kecampuran. Nah niku nggih. Nah niki napa golongane ngurangi timbangan niku nggih berlaku kangge sinten mawon. Pokok ukurane kok dilongi nggih mboten angsal. Malah golongane bakul-bakul ngoten niku nggih. Ya kudu hati-hati mangkane napa dagang niku kadang lek dikiloi, kadang dimeteri, kadang ditimbang lak ngoten nggih, kadang ditaker. Ha niku permasalahane saged mawon napa niku ngakali dateng tiang sing tumbas. Lah keranten kathah ngakaline napa kathah peluang untuk ngakali, maka Gusti Kanjeng Nabi nalikane enten tiang dagang niku sangat remen. Pokoke pedagange niku jujur. Berarti ketika ada pedagang yang jujur, dia telah berhasil menghindar dari segala macam godaan sing ngapusi, sing ngurangi timbangan lan sak piturute. Ngoten. Segala amal sae niku lek apane uwabot niku ganjarane nggih ageng. Dagang niku cobane kathah. Nggih cobane kathah, maka ganjarane nggih ageng. Nggih, ganjarane nggih ageng. Begitu luput, begitu salah nggih dosane nggih ageng, tapi begitu sukses saya jujur saestu nggih ganjarane ageng. Ngoten nggih. Walhasil segala macam ingkang kula panjenengan melakukan transaksi niku diwastani muamalah, monggo dibener-benerakan kali syariat ingkang sampun wonten. Nggih, syariat sampun wonten niki monggo dilampahi cara misale sadian umume buat umumnya regane 10.000 ngoten nggih pun ngantos di sate lebih tinggi daripada yang lain utawa napa jenenge dijelokno kancane cek padha mboten payu dengan harga yang sangat murah niku nggih mboten angsal sing mboten mboten wajar nggih mergane kula jenengan nggih mboten lepas saking muamalah niki transaksi niku mboten lepas saking transaksi kula panjenengan sedaya niki masih tahu untuk dagang untuk pedagang mesti nggih tiyang niku butuh ijolan butuh tumbas butuh nyelang lan sak pituruti mangkane niku diarani enten bab tersendiri di dalam fikih niku bab muamalah mugia kula panjenengan sedaya saged ngelampahi sesuai kalian syariat agami Islam supados napa rezeki kula panjenengan sedaya rezeki ingkang barokah rezeki ingkang saged angsal ridhanipun Allah subhanahu wa taala amin ya rabbal alamin. Wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.